Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talang bungkusnya kuning, sing jawab salam muka-muka bisa mantan maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam itu dicengkeh, sing jawab salam muka-muka duitnya akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala 'aidan li'ibadihil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil 'azim. Amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah, ingkang tansah kaula hormati nuninjing ingkang tansah kaula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun simbake Mas Duki, ugi dumateng simbake Haji Abdul Ghaffar, ingkang tansah kaula hormati nuninjing ingkang tansah kula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Al Ustaz Nuruddin Maktum, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustaz wonten Balapulang Wetan ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula. Ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang tahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Balapulang Wetan atau yang mewakili kang kula hormati. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Abdul Khalik saha Ibu Hani Ulfah, seneta tepuk tangan dulu Pak. Lantaran sodako jariah menggelontorkan dana menika Pak Abdul Khalik kalian Ibu Hani Ulfah saged andatosaken Allah meridoni hari ini kita silaturahim ngaji sesarengan. Mugi-mugi Bapak Abdul Khalik Ibu Hani Ulfah sakeluargi dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah, diparingi rezeki ingkang barokah, dipun paringi kesehatan afiat, sumangga dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma amin. Wabil akhos kepada pinanganten sunat adik kula panjenenganipun Ananda Abdur Razak Akbar, ingkang alhamdulillah telah dikhitankan kemarin hari Ahad tanggal 12 April 2026. Walaupun sudah beberapa hari yang lalu saya menyampaikan kepada Ananda Razak selamat menempuh bentuk yang baru. Kalau telah dikhitankan, mudah-mudahan adik kula Ananda Razak dipun dadosaken dados dzurriyyah ingkang sholeh, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan rencang-rencang panitia tonggo tepalikipun Bapak Abdul Razak ingkang tansah kula mulyakaken, boten suke dumateng keluarga besar Bapak Abdul Khalik, keluarga besar Ibu Hani Ulfah, boten suke para kritik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sampai bangke nang ketangan. Mugi keluarga besar saking Nantidia Suryana Ketul Ulama Ranting Balapulang Wetan, wabil akhos dumateng PP Ansor ingkang kula mulyakaken, rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken. Boten suke IPMI PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Masjid Mushola
Boten supaya Jamiah Maulid Situdron ingkang kula banggaaken. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih jumeneng ngadeg ora keduman panggonan kepanasan duduk lemprakan ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing kudunen ilang kudune, sing lara mata ilang larane.